lan Abdul Qadir miharasa ing sagunging hadis Nabi saking sagunging ulama sing abukali buatan kalawan saking Muhammad anak Hasan baqilan lawan malih saking Abu donain nangge kang wasta lawan saking Abu Qasim kang kaputra dening Ahmad karayu niku bangsane mewah sing liyane kang ngaji ilmu adab serta sorok mewah nahwu arud lan kitab qafiyah ilmu mantik lan ma'ani badeng lawan ilmu lugat anak deni wastane guruna kisahnya karya Yahya putrani ngelingkang bangsa tamrizi linung lan malilu membet sahabat maring mujatul arifin Abul Khair Ahmad kang wasta putraning muslim bangsane dias punika ingaran Abdul Qadir ilmu tariqah sing riku lawan ilmu tata krama walawan Abdul Qadir jalan firqah fanikun saking astana ingkang kekasih Imam Qadiyah Said Mubarak Mahzumi ulinum lan Abdul Qadir Jailan ing masa ikhwani jamani para awliya hingga limerimka pemilkan wakal melawan sani ma'rifat sadaya ginurun sampun tanah kang kalintangan mangkana Abdul Qadir lidaku saking sesama ingaran jika
kali saguing ulama kang sami ginurunan sadaya fan sami kantun panguningan kandafan dan Raja Abdul Qadir wonten kang berusaha nunggal Imam Rafi wonten punika minangka sirah ing sake para ulama Imam Rafi pan sampun mantuk ing rahmatullah mangkana sagang alim kang ananing paraja Baghdad padami cerakabeh mewakang para ulama ngulari para yoga minangka gentanipun gunam sampun paranista dan ingkang para yogi minangka gontenana Imam Rafi lungguh mung Abdul Qadir Jailan linangkung ing sesama ning para aulia kang agung kang lungguh ing para Baghdad mangkana Abdul Qadir Jailan uskinana gentenana ing salungguhe gurune angling madrasah mangka sagunging sudagar kasugi samyasum harta minangka Rabbeyan ing beciki madrasahku kinarya famurkane wong akeh maka usna disampurna wong nyakato ing madrasah sampun gemuruh wong ngaji Quran lan kitab berkah Abdul Qadir muruking wong safaraja ing waktu punika nagi hijrah tu Nabi winanjang
pancatus kalidasang astawarsa langkungi pun bagagang umuraita